Mas, besok parian tak? Le kecil parian wangsalan kecil sing bagus rak mulih to. Iya. Ayo to. Kudu mulai jenis parian Gampang kudu mulai. Parian kudu mulih. Jajal. Heeh. Janji sabar, mbak ora kesusu. Klambine longgar-longgar mergo kegeden kaos. Ora ketemu gone. Ya men duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara nyelempet pisan. Tapi sing tak herani ku lho, wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Kaya lek ora kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa dadi misterinya apa kok ireng ngono. Jawa Timur, Jatim, mantap. Jawa Tengah, Jateng, maknyos. Jawa Barat, Jabar, oke. Kalimantan Tengah, Kalteng, mantul. Jember Utara, Jem, jem apa? Kok nggak mau jawab? Bedhekno jajan Dik lak iso terus jajan. Jajan sampean apal ke? Apal gitu. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Lambemu iso kurang jiep lak panganan kok dicokot. Iki fakta Dik, fakta. Fakta tok ora usah mbok iket ora usah kowe. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? ya ora eneng wong. Aduh, Nogosari, Nogosari mampu. rendah. Nogosari mampu. Aduh, malah cah TK kowe. Jemblem, jemblem. Paut. Kok nyelot ndet sampean Bas? Bikang, bikang. Ora iso. Bikang bosok, Ora iso, Dik. bikang ireng. Oh, gak iso, Dik. Katok. Katok Dik. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Apa Dik? Rempeyek. Rempeyek nyokot kon ndi? Rempeyek dirubung semut. Jadi lho panganan lah. Kita konane wong gendeng kowe iki rumangsa aku tak tapuk lambemu. Nyapo kok payek dirubung semut iki lho nyapo. Lah kesuwen, Dik. Mambu kesuwen. Jajal awakmu tak tekoki berapa panganan roh. Lho. Bose. Ah, Ayo panganan Kata buka. panganan apa sing apa bungkusnya ning jero panganan? Ayo. Nogosari. Nogosari bungkusnya ning jaba. Ayo. bikang. Ah, bikang ra nek bungkuse. Bikang ireng. Bikang ireng bungkusnya ning jaba. Madu mangsa. Madu mangsa bungkusnya ning jaba. Panganan apa bungkusnya ning jero panganan? Nogosari. Nogosari nah kowe iki ta. Lemper, lemper. Lemper bungkusnya ning jaba. Ayo. Nogosari. Alah nah kowe iki. Ayo napa? Ayo Lemper. Alah lemper Nogosari tak antem kowe iki melan. Katok panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan? Panganan salah kedaden, Bos. Kabeh panganan iki bungkusnya ning jaba. Ora enek panganan kok ning jero enek bungkusnya. Iso manuke manuk gagak manuk gagak mencok nok tunggak ana cewek kok sawang lagi macak bareng-bareng aduh manuk kundangan. Niki kula pun mandi, Mas. Ya wis to nek wis mandi ayo ndang digas. Ki wis nggo daster abang ku angger entek perapatan kono ya. Oke, tak tunggu ning perapatan Sandi Ngembong ae yo. Lah engko ciri-cirine kowe nggo apa? Betoke ngono aku nggo daster abang iki ping kok aku. Ya nggo daster abang yo. Aja sampe nggo daster warna liya, engko aku bingung. Ya wis gendang tak anteni. Tenan lho ya. Yo tak anteni iki lho wis anakku wis nang perapatan. Wis ndang mangkat to. Mangkat saiki aku ya. Yo wis cepet. Ora usah suwe-suwe lek maca. Jawa Timur, Jatim, mantap. Jawa Tengah, Jateng, maknyos. Jawa Barat, Jabar, oke. Kalimantan Tengah, Kalteng, mantul. Jember Utara, Jem, jem apa? Kok nggak mau jawab? Mak-mak zaman sekarang lagi pada naik daun. Jadi nggak usah heran kalau lihat penampilan mak-mak selalu cantik. Apalagi kalau sudah main TikTok pakai efek filter. Biarin mak untuk hiburan, biar awet muda mak ya.